Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumat Nabi Ibrahim. Syarate antohiro baiti lit-taifina wal akifina warrukka'is sujud. Pokoke Ka'bah itu diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah jadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Iku disebut mustakbiri Nabi samiron dahjurun. Terus niki pentingnya ngaji nggih. Terus ada era di mana Ka'bah niku monggo sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhirnya ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Nek Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Ah sesuk ning salat ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kewae wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Niki kula sering ditakoki iku. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Lalu sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009 terus haji 2000 pingin 2013. Nah, niki London niki kula niki radi ngelu tapi maksa ngaji lah. Nak ngelu ra ngaji malah ra ngamal. Dadi tetep ngaji. Kula niku sering ngertos ya, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung kathah nggih sami kaliyan tiyang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Nah niku nek misale sof ngarep iku kosong. Niku nggih mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia njen sae sedanten dalam hal salat. Angger gak ngelu banget tak mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya sehat iku salat wis gawa kursi. Mau gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat tuh nak sof ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan iku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat. Ya tenang ae terus digo lungguh meneh. Lungguhe lungguh koyo wong marung niku lho lungguh kursi mboten nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiros to nggih. Nak wong Arab mboten lungguh napa? Kursi. Ngangkok nggak ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nek wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus ni diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadel sa'i meneh. Aku tak ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi perkara ning kota suci pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lucute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep waduh, jadi satu-satu. Jadi, lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah. Mekah iku tau dienggo kebanggaane Abu Jahal, Abu Lahab banggane nggih nganggo napa? Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus boten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub, ujub ku nglebur napa ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai TB sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara Pangeran niku duwe dekne kabeh. Dikira iso ngarepe Pangeran ngendikan, tapi piyambake kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki Pangeran, duwe sapa? Paham ya, cara Pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Jadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Ya biasa mawon, nak ada pembenaran dari madhab kita, ya kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik, kula nggih sering dipisoi di yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales, wong bodoh. Mator Jadid ini rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator Jadid, airport sekarang yang di Jeddah, itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau Mator Kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa? Dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno ya. Niki kalau tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten? Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat, karena sudah ndak liwat Medina. Nah, sing liwat Medina kan jelas ya mengke mikote saking Bir napa? Ali. Tapi nek sing pun mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah. Lah mengke kuwatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah gitu delok kitab mon. Kulo nu gadah kitab niku per 100 tahun, termasuk gadah kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, orang-orang Sunni, sampai karangan Wahabi individu, atas profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor, sampai fatwa Wahabi yang muinya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi ya, kados teng mriki kan wonten kan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport sing sakniki itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Artinya kalau tambah do dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya ngoten paham ya. Kalau ini sing mboten haji lagi ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba pepe ra kelar kaji terus mboten. Nah ilmu tetep barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakal swarga tetep sae, paham jenenge ilmu tetep napa barokah. Engko karek mlebune paham. Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pagar, jadi ada star. Jadi sebelum haji ngambil star disebut apa? Mikot. Jadi misalnya saking Medina Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat Budi Jeddah. Nah kalau kebetulan jaraknya itu panjang jauh itu malah baik. Jadi misalnya sampai ihram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ihram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang motor jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan, tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane, mau muni kurang asem ngono tok. Nah, kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke Gus sing ihram sangka mathar jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darani mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darani apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan piye? Lah aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae wis. Seperti bang siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi, antara ketemu pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi napa marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini, sampean latihan ngaji ya ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno iki ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji, sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula padahal kula dereng kaji. Sama tak ceritani, Zati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Zati nopo? Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari nopo? Zati nopo? Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin, tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100 aman, berarti di atas aman. Niki penting kalau aturaken. Lah terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat, katanya pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut mikotnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti mikotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter kok Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno, kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan-pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah, "Wallahi, demi Allah saya ndak akan melewati Jakarta." Dia sumpah di darat. "Wallahi saya tidak akan pernah melewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta." Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne dhewe liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksudnya ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ra ngliwati secara, tapi nek ning dhuwur ya ora dihitung. Wong ning dhuwur. Lah justru nak sing darani ra dihitung tidak mengesahkan juga yang mikot dari pesawat, malah bro-bro-bro atau perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat, terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure bar, aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab? Mboten kan? Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ikhram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya, sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat king Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul, nak yang sampean dengar kalau yang akhir itu ikhramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka. Lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya ning putih Solo. Ya tapi resikonya niku ya, nampun kadung nganggo pakaian ihram, dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya tapi resikonya beda. Aja kaya ceritane wong-wong niku. Wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku. Bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku kan, kula niku ya anake kiai, ya kiai ya sering kanca akrab ya, ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti gue takok-takokan tapi ora usah bayar misalnya niate ngono. Kacau dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Perkara nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, dene badhe wong kaji sitok untuk 1 juta, 2 juta. Wareng dene diprotes perkara ihram mikot niku meriang. Wah piye Gus, kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali dipisoi tiang-tiang haji jare meragukan apa kemabruran. Nah, hal seperti itu nggih memang nggih repot nggih. Cara kula nggih nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon sing banyak repot nama selana. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Lah takbir yang di Fathul Mu'in, di saranya Fathul Mu'in di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu itu pelabuhannya itu mepet Mekah, itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalat. Tapi kalau mator jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok. Wonten sing ngitung di catatan Depak resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kadang kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport niku sekarang pinten 120. Mulane pentingnya ijtihad ke. Ijtihad iku wis pokoke anut zaman, tapi hukumnya tetep. Anut zaman hukumnya tetep ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ora iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat hukum iku mestine tetep maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae jek ora persis sunah rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah jek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong kok apa-apa sini rasul iku ya ana klirune, tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekuler. Tapi mbok imane nemen-nemen ya ketok gobloke, wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Lho mboten kijang kok mboten. Nah, sama mikot yang ditentungkan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setar arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe mikot. Lah ulama mamang kan ape gawe sok dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan dadi irkan jadi mikot padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong, misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar.